Udan kangen Sinarang kata-kata Rahayu Ngerembaga Desa kerjasama Alfa Audio AA Multimedia live streaming aturan dari pun kabar tampil juga persani demi mengatakan kaki jati saya iya wis pirang taun lawase ana kene ngenten ditekani ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku masuk lo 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 Nadyan sakedheping netra ati gelo muga antuk tangga aku ki nyawang dik terus nyanyi lali aku marek kesandung tak guwese Dik marek kesandung aku lah ya marai nyeripet-nyeripeti ya go gampang seliramu reteko jroning ati dadi galang pagawe yuk kita goyang sampai pagi loh Rahayu Ngerembaga Rahayu Ngerembaga kerjasama Alfa Audio AA Multimedia live streaming wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekani ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Nadyan sakedheping netra ati gelo muga antuk tangga tak gentu tak gentu aduh iya aku ngetes dik tun lho
barang watune tak gua ya terus len juga tenanan. Mau marah ke sandu enggak? Kesleo. Yo, masuk. nganti kekawae Gawang, gawang. kawang sliramu ana srene